Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Pamirsa wangsul malih ing pawartos Jawi temtu mawon kalih kula Sheila Oktarina. Lebeting kesempatan jelajah budaya wekdal menika kita badhe tepang langkung caket bab batik awisan lebeting Kraton Yogyakarta utawi batik ingkang dipun pepacuh dipun agem dening masyarakat saklimrahipun. Lan pawartos salajengipun kita badhe kulineran nggih, kinten-kinten menu daharan menapa nggih engkang badhe dipun rekomendasiaken kalian Den Bagus. Monggo Den Bagus pawartosipun. Batik dados salah setunggal saking atusan kasugihan budaya. Kasil kesenian ingkang aos inggil ingkang dipun gadahi Indonesia. Saben motif ingkang ketuang malah kagungan kathah makna filosofi ing pagesangan. Wonten Jawi, batik wiwit dipun kembangaken wekdal mangsa Kerajaan Mataram. Kados batik tradisional ingkang dipun tepang kalian pewarnaan alamipun. Limrahipun batik menika dipun warnai kagem taneman mengkudu, soga malah ugi lemah lumpur. Nanging kagem Kasultanan Yogyakarta lan Kasunanan Surakarta, batik dados bahan ageman para raja lan keluarganipun. Ing kala menika, batik dipun damel dening para putri keraton saha pembatik-pembatik ahli ingkang pagesanganipun wonten ing lingkungan keraton. Kejawi perangan saking busana, batik ugi saged nglambangaken babagan presentasi sosial saha derajat kebangsawanan. Sareng rembokoning jaman, batik inggih dados salah setunggal komoditi ingkang dipun dagangaken lan keparing dipun agem dening kalangan masyarakat umum. Nanging ngantos sakmenika wonten pinten-pinten jenis motif batik ingkang namung dipun agem wonten lebet lingkungan Kraton Yogyakarta mawon, utawi ingkang dipun tepang kalian istilah motif awisan dalem. Miturut informasi saking Kraton Yogyakarta, saben sultan ingkang nembe jumeneng Narendra kagungan kawenangan kagem netepaken motif batik tertentu ing salebeting batik pepacuh. Parang rusak inggih menika motif-motif pertami ingkang dipun canangaken menawi dados pola pepacuh wonten ing Kasultanan Yogyakarta kalian Sri Sultan Hamengkubuwana kaping sepindhah wekdal warsa 1780 gangsal. Sawentawis wekdal mangsa pemerintahanipun Sri Sultan Hamengkubuwana kaping 7, batik pepacuh dipun tekanaken ing motif huk lan kawung. Ngendika babagan motif huk, motif kasebat kaperang saking motif kerang, kewan, taneman, cokro, peksi, sawat utawi sayap lan garuda. Motif menika dipun agem dados simbol pangarsa ingkang kagungan budi luhur, wibawa, pinter, kuwawi maringi kemakmuran saha tansah tabah lebet nindakaken pemerintahanipun lan motif menika inggih namung kepareng dipunagem dening raja lan putra mahkota.
Pamirsa, kagem panjenengan ingkang badhe nyobi daharan khas Nuswantara kalian sensasi ingkang benten, tentu mawon panjenengan saged rawuh wonten saung bape. Panggenan dahar ingkang areanipun wonten lebet gubuk utawi wonten getek ingkang kemambang wonten ing inggil danau. Kinten-kinten kados menapa nggih menu ingkang saged dipun rekomendasikaken menika? Langsung iki kudu disikat nggih sego langsung iki kabeh iki wis ayo ndang ora usah kesuwen aku duwe piring neh lho. Serasa kesuwen iki ndang mangan. Nyimit-nyimit wis den bagus ki ora kanten, selak keluwen iki. Nah. Peneh iki sik anu. Iki jenenge jengkol iki. Oh. Masalah ngene iki lek dual tenan to, Lik. Iki karo genjere barang iki. Wis karo sambele, iki sambel bawang. Iki sambel dadak iki mang. Tuh. Ih. Peneh iki. Oh iya iki mang. Das apa iki? Das KKP iki mang. Karo iwak pitik iki guramene, Bro. Bingung aku, lawe wakeh, Lur. Sik, minggir sik iki loboke. Nah, ini dibiyak sik ngono lho. Nah. Karo, nah iki iwak pitik iki. Kudu cuwampur dadi siji ngono, Lur. Ini igane engko keri iki. Iki lalapane aja keri. Timun bunder iki. Apa iki? Karo timun. Nah. Monggo maem, Lur. Mayane karo ngene iki. Hawane iki lho. Muwening jan. Jengkol iki, Mang. Coba hampir tadi sih, enak pol. Modelnya jengkolnya kayak di oseng cabai garam ngono lho. Gurih. Empuk ya.